aku dulu itu iki dong, sering melok ngaji-ngaji, ya istilahnya ngaji tenaga dalam. Iya. Makanya aku setelah ngaji-ngajiku, aku lek ketemu ngunuan, kaget dong. Duh, tapi marguno, ya wes. Tapi iki unik ini. Sing ngaji-ngaji tenaga dalam itu apakah cara ngajinya beda? Yang dipelajari kok apa? Iku luweh ekstriman ya. Telasane gak nang omah. Tapi ambek seniorku langsung diajak nang alas. Oh. Dipisah sing gak ketok, bener-bener gak ketok koncoe. Ya. Setelah kita wis mulai rapal, mulai wirid. Hawane wis beda. Hawane wis mulai koyo kano angin, kano ya, kak rumah popo, sunyi banget. Lah nang ngene ku moro-moro ono ketok. Teko wadon kok sing nang videone arek ku mau. Wadon. Ngide. Sampai sakmene. Iku bener-bener aku ping garahi. Wene cuk. Wis dhewe mari kene. Motoe moro-moro to. Duh. Moro-moro glember ngene.